Mas. Alah, Kula wancinipun niki pun wancine. apa? Wancine garap bojo. Iya. Nggih. Terima kasih Mas Gareng matur nuwun. Heeh. Ayo tetepi wajib dadi dukane sinuwun. Kantane Kang Sekar kadung tuwin kembang-kembang menur Kang Esmualum Winarana nyatan Katikusuma mangambar-ambar waraku kusing tupaku melon kalon hawar mega kang membo bathara tan samara pamoring sukma sinok maya winah ya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana terlen saking liep layap ngaluyo pindha pasating suparna sumo-suming rasa jati Wata kaya mangkono datan kinucap Sang Prabu Duryudana arsa kondur hangedhaton laju tindak nyosang nata Duryudana datan minggah mring sanggar palanggatan angin lumebet wonten ing sasana Andrawina dedhaharan kang wis cumawis bikut nenggih Sang Banawati nyawisaken daharane Sang Nata Prabu Duryudana dasare wis dadi pekarmane Sang Nata beras mentik wangi sambel trasi sigra Sang Duryudana krida puluk dekem katon demenake nggenira dahar sinigek mapan wonten ing madyaning pagelaran ing nagari Ngastina wis kaya weruh marang jatining Kumara Galeyah ulu mampah lenggah hangaglah hanggit hangkrang sila tumpang anenggih menika warnane panenggak Kurawa hanya triya wonten Banjar Junut kasih Raden Harya Dursasana awasta Raden Dursasana Durgara sasana nggon nggone wong seneng goro candrane Raden Dursasana raine lonjong watake nakal galak meneng tur mbrengkele gugu karepe dasar sugih reka pipine miring watake miyar miyur godhek wok duwe watak adrengan wulu jenggot dawa tur arang watake kuranging budi cupet ing nalar wulu jawes nglumpuk duwe watak tansah peteng pikire judhek kanatine gulu dawa tur jejeg watake lalen seneng sembrangan dasare geleman angkuh nanging jirih pundak kandel watake dosa bangkekan dawa duwe watak ora antepan tur dasare seneng lan karem olah asmara tangane dawa duwe watak celemer seneng jupuk sing dudu duweke
pupu gedhe yen duwe karep ora sembodo. Pawakan gedhe dhuwur rada gemaip. Tur gampang ngantuk. Yen mangan sinambi omongan segane muncrat kepres ana lambe. Yen omong mripate jelalatan garbe watak atine rongeh. Yen turu ngorok tangane ndaplang, sing tengen ndaplang sing kiwa nyekel es teh. Kala-kala ngolet nyampluk kancane. Mila datan karasa sang Dursasana. Yen ngorok suarane kaya wong ngraji kayu bendha. Akarya hamber beki kanca yen turu jingkrung dasare kerep melorot duwe watak wani ngisin. Majorane Sotama beli lar kang samya seba pindara bingkang samudra prabusaning wadya kadya panjrahing puspita tetindhing para prawira Prakyana Patih Sudira Tigem kang samya sumewa urma apnilingken sabda sayek saeka praya siyaga hangayai karya wah Sotama inggih wonten pentingan dawuh Raden amiji dhateng kula pun Swatama. Wah. Mara saiki aku takon Wangsulana. Inggih badhe dangu menapa? Iki wanci Jampira. Inggih menika sampun tabuh 12. Wah, jam 12 awan. Inggih Raden. Wah. Mula kok panase nganti semelet ning sirah. Nganti kaya mlethek-mlethek. Swatama kula wonten dawuh. Nganti awan paman Sengkuni kok durung mudhun saka pagelaran iki jane ewuh apa? Durung mudhun saka Stinggil marang pagelaran iki jane ewuh apa? Inggih dipun sarantos saking sawetawis. Ya. Sinambi nunggu paman Sengkuni. Mara kae sawangen Swatama. Inggih kados pundi Raden? Sisih kulon kae rame-rame kaya ning apa? Oh, menika para prajurit
Prajurit inggih. Prajurit ngendi? Menika prajurit saking Banjar Junut kalian prajurit saking Tirta Tinalang. Lho. Lagi dong apa kae? Menika nembe sami geladen perang. Wah, latihan perang inggih. Menang endi jare? Manut kabar ingkang kula tampi mimpang saking prajurit Tirta Tinalang. Wah! Wah, kancaku ora bejaji. Prajurit Banjar Junut kok do ngisin-isin iki piye? Ora sebodo nek obo madang. Ae, Swatama wonten dawuh rame-rame sisih kidul kaya apa? Menika para prajurit sami balapan melajar. Oh, do balapan melayu. Inggih. Prajurit saka ngendi? Menika prajurit saking Banjar Junut kalian prajurit wadya balanipun Raden Jayadrata. Do balapan melayu. Inggih. Menang endi? Manut pawarta ingkang kula tampi mimpang prajurit balanipun Raden Jayadrata. Wah! Trembelane. Mung balapan melayu nek sida kalah. Wis petingan iki do apa wong Banjar Junut iki. Petingane mbedhok pitik. Adu jago. Pamer tindhik. Wah, wis ora bejaji. Wah. Prajurit Banjar Junut nek nang kene gleleng-gleleng. Nek ning omah wedi ro bojone. Oh. Swatama wonten dawuh. Sisih lor rame-rame kae. Ana meja diadhep wong papat do lungguh kae ngopo? Oh inggih. Menika sami remi. Loh. Do main inggih. Saka ngendi? Wadya Banjar Junut kalian wadya balanipun Raden Durmagati. Wah. Balane Durmagati inggih. Menang endi? Manut pawarta mimpang wadya Banjar Junut. Wah. Nek bangsa uruk-uruk karo remi kok do menang kancaku iki. Petingane iki do apa iki? Ah, ya sebek. Men ditutuk-tutuk ora ya diadal dhewe. Lho, Satama wonten dawuh. Paman sing unik katone wis piyos ayo dicedhaki monggo kula derek Raden. Ulang-ulang indriya mangu mangun kong kanduhan rimang. Oh, ler-leno tanpa nganin.
Aik. Rindu mewur mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wur manjriting turangga esti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja Dwaja layu sepit oh lah Man Haryawerti man Paman sengkuni medal Jawi keparenga mbabari dateke putra Banjar Sunut pun Dursasana man oh kula Dursasana nggih terus pundi mula kowe adoh tak awe cedhak-cedhak tak raketake jalaran ana wigati sing kudu tak kandhakake nggih daya-daya paring dawuh man iki mau Kang Rama Sukalima munggah marang Stinggil Ngastina wigati nyuwun tulung kelawan Sinuwun Duryudana supaya ngamping-ngampingi bapakmu Sukalima. Lho, kok diamping-ampingi niku enten apa? Dina iki Kang Rama Sukalima jroning bebaya memungsuhan kelawan Narendra Pancala Kang Paman Drupada. Lho. Lah kok iso mungsuhan? Monggo sak ngertos kula Mbane Durna kalih Ratu Pancala niku jane sahabat karib wit biyen niku man. Niku jane wong wis bola plek niku wong loro niku. Kula malah krungu kabar jane nek enten napa-napa wong loro niku do tup tinutup. Paman Drupada nek Mbahne Durna enten piye-piye ya ora gelem bocorke nyang kancane. Lebu Mbahne Durna nggih ngoten. Lah ing atase kanca plek kok saiki dadi musuh kuwi enten apa? Iki perkara Mbahmu Durna nggone kepengin ketemu kelawan Kang Paman Drupada nalika semana. Kang Paman Drupada diaturi rawuh ana Sukalima ora kersa mula banjur kongkonan adimu Pandhawa satemah dirudha peksa. Lah saka kedadeyan kuwi Kang Paman Drupada katone kok serik. Awit nalika meksa kuwi ana ngarepe para nayaka Pancala Kang Paman rumangsa ora ana regane. Oh lah niku. Niku sing dadekke pepiling. Menungsa niku sik saged nadyanto sugih, nadyanto pinter, aja lali ninggal marang wataking tata krama. Ngaten nggih. Merga sing jeneng tata krama niku ngedohke nyang panyendu. Arepa pangkate dhuwur, duwe kepinteran sing hebat banget. Ning nek wis ora duwe tata krama, ora duwe adab, niku padha karo sampah. Mula niku kanggo catetan kula Citraksi barang niku. Dupeh dadi sedulur ratu ya aja gemahe, aja glelang-gleleng. Nggih ta?
kudu nggunakake tata krama. Entek-entekane tuladhane ya kaya Mbah Durna niku. Ning ya ora apa-apa, Mbah Durna arep pendhita niku jenenge ya titah, isih kesandangan apes murka karo lali. Nanging luwih saka kuwi, pripun? Mbah Durna bakal diwirang-wirangke kelawan Prabu Drupada. Oh, ngono. Iya. Lah terus lah iki Mbah Durna njaluk tulung supaya ngalang-alangi nanging aku duwe penemu luwih becik Pancala dibedah wae. Lho. Lah kok ngangge dibedah wong Pancala ora duwe perkara napa-napa kalih Ngastina. Iki aku duwe pitung. Pitung napa? Mengko yen negara Pancala kuwi wis dadi siji karo Ngastina, besok tumapaking Bratayuda Prabu Drupada ngewangi Kurawa. Kuwi pamrihku. Alah. Kok perang melih. Oh alah, man wis ora usah mikir perang. Pun nang dandani Ngastina niki mawon ora usah mikir perang. Wah. Lah terus niki putra-putra dadaken melu-melu. Mula ngene ayo, sisan gawe babar pisan bedah negara Pancala. Nggih. Gandeng sing dawuh sampean sing tanggung jawab sampean. Aja dadak wedi kangelan Swatama, kula wonten dawuh mara metu njaba. Perintah napa Wadyabala sabiyantu marang wong atuamu. Lan babar pisan ngluluske sing dadi karepku bedah Praja Pancala keparmata wasilan. Mundur Sang Swatama. Undanging Wadyabala samya sawega. Umyung swaraning bendeberi. Gubar gurnang kalawan pok soro tambur nyuwang suling pepandhen talutak bandera miwah kakandha mawarana warna pindha jala dian asri kawuryan gerek-gerek suarane kuda weneng rik magala hanyelo gambira ana bikarhu milar kusuma tali dat mulat cancut ajincing pangrehing turangga kuda wustan kasamaran kabeh kena kapurba mongdir ongdir obak kang wadya Ngastina murut saking pananggilan agolong gegolongan bubar kang samiwa ningali parmatur paman
para wadyabala sampun ing gati sawiga ing diri kabidhalaken sewanci-wanci boten badhe tundha bima. Iya syukur bagi Sri Jumurung. Malah si Rama maneh dadi pambantak ing laku Parmata Wasilan. Enjing bidal gemuruh saking Astina Nagri. Om kung ingkang bala usma Prabu sananira lir surya wedalira saka ing Jalanidi arsa medangi jagat tuk mung maning sabocah ing wukir merbabak ing sumirat penasara ting surya nampek mega lan gunung nyata prasetya bangkit lir satriya bangsa
nyung swarane wadya kang lumampah kumpul sajur-jur watata tansero Teni Romat pernah Tuwaca nyuweng bending ungkung Riseng haswatama kang minangka cucu ing prawadya bala kanca mandheg ngarepan mandheg iki ngopo to kuwi wah sing mesake sing ning tengah ngene iki lho nek arep mandheg kok diwenehi tengara genderan iki iring nang iwa apa nengen ngono bareng mandheg dadak ngarep mandheg mburi ngesuk sing tengah iki ora do dimesake to cah ora sik dadi pengarep iki jane sapa to dadi pengarep ora tegas kuwi piye to mandheg kok sak penake dhewe kowe nek mandheg iki ngabani sing mburi ngene iki kusik cok kusik aja grusak-grusu mulane aku mandheg iki mesti ana apa-apa apa madang ora madang iki ngableng nguyuh mampira pom sik mengko eneng wektune dhewe aduh weteng ora kuat iki mengko sik to mandheg kok iki meneng sik eneng apa kok mandheg iki eneng apa mandheg iki ngopo to iki ngene sawangan ngarepan iki lho eneng apa to kuwi lho delok iki metutuk ireng semono gedene waduh apa sing metutuk ireng ya yo ngarepan iki lho delokan kuwi ana pewujudan wow lah kuwi nek celeng wah celeng celeng dian celeng wow alah enek celeng celeng iki lho sing ning ngarep nggawa tumbak kuwi lho sing ning ngarep nggawa tumbak kuwi celenge kuwi tumbak kuwi ngene kabeh iki butuh kompak ya cok yo aja njagake sing ning ngarep yen wis aku nloroke tumbak sing mburi ya nlorongno tumbak pamrih kabeh gen padha sing nyambut gawe yo singkirke kowe menek ora disingkirke malah nyegat-nyegati dalan yo singkirke Diatur-tur miturut manut sumarah mring Gusti dene sidi nyuweng utama Ngalih. Jek, ngalih, Jek. Jek, melek. Ngalih. Ngalih. Woi, Celeng ngamuk.
Gendang kancing langit kelap-kelap. Aduh. Lirikin sanging sang mawe kandrung. Sabarang kadulu kirmu yak mayik. Aduh. Waduh pupuku suwek. Waduh wetengku suwek. Waduh dodoku keseronggot. Aduh yo ndasku ilang. Aduh ndasku ilang. Kuwi sapa kuwi bengok-bengok ndas ilang. Ndas ilang kok iso bengok-bengok. Aduh ora ngelune ra jamak. Aduh luwe. Kuwi sing luwe iki sapa tuh jare? Kuwi pakakno jarane apa pakakno sapa kono? Aduh. Celenge ngamuk. Ini ada apa sih? Kok enek rame-rame iki jang apa? Kowe iki prajurit ngendi? Prajurit baris kok mundur ki apa enek? Aduh Kyai. Nyuwun pangapunten Kyai, kepeksa niki barisane mlakune mundur. Lah ya barisan kok mundur ki enek apa? Kyai, mila barisane niki mundur jalaran dipun cegat enten celeng Kyai. Ya sesuk no. Aja saiki jenenge. Saiki iki nyambut gawe sik. Sesuk gak nglencer. Lho. Piye ta iki? Mboten kok nglencer. Niku wenten celeng, Kyai. Oh alah. Saiki anu kowe golek tumbak sing lincip ku jojohno raine ngono. Wong kok budheke ora jamak. Wong tuwek budhek goblok. Sapa sing ngelokke aku budhek mau? Bareng dirasani kok malah krungu. Kene ngomong seru ra krungu bareng grenengan kok malah krungu. Kowe iki prajurit saka ngendi? Kula saking Ngastina, Kyai. Oh, alah. Kok ngendi? Saking Ngastina. Sampeyan sinten, Kyai? Piye? Sampeyan niku sinten? Tes pundi? Jenengmu ki sapa? Ya, alhamdulillah panjang umur, Le. Wah, jane jeneng iki sapa to? Oh, alah teh kok jeneng ta? Oh, alah gak krungu ya sing gedhe pangapuramu. Aku jenengku Cekok Taruna. Oh, Demang Cekok Taruna. Cekok Taruna. Cekok kuwi meksa wong karep ben gelem mangan kuwi dicekoki. Taruna ki cah enom. Kaya dene Cekok Taruna dadi aku iki kepengin nyekoki bocah enom-enoman ki gen seneng karo wayang. Ngono ngerti apa ora, Le? Nggih, ngertos. Anu ijo. Duh adem iki. Ireng ki keri e. Kowe iki ene ngapa to? Mangke riyen iki enten celeng. Celeng? Nggih. Lah kok ora tok gusah, empun Kyai. Malah ngamuk nyeronggoti barisanku dadi bubar niki. Mula niki barisane mundur. Oh alah. Mula Yuli kok le mundurke kok le. Lek mundur kok banter men iki. Dadi ora ana sing iso nyekel celeng. Mboten saged. Ya wis. Yen kowe ora iso nyekel celeng mundur tak singkirke celeng iki. Aku ala tanpa rupa aku iki Demang. Aku tukang tuwa buru. Oh ngaten, heeh. Tuwa buru niku napa? Tukang bebedak golek kewan. Wis ngali ana. Celeng iki. Mira, nek kowe ora mikir malah dadi lho. Diabani gobloke. Mundur kok ngunduri kancane. Ayo kene, kiri. Kiri kok kiri. Ayo, prei. Nah, hop. Terus.
Hup, wah telat. Bareng Mak Bros kok malah hup. Kaya golek gawean. Wis aja nganti malik peloko terus wae. Aku tak jajal katiasane prajurit-prajurit Ngastina. Tabrak malah kakek pelok mbok dadimu.
lagi juang yo. Lang-lang arara sing pamiat rengganing pura tulya sri cinawi sesutya manik wata kaya mangkono wis bidhal sangya para wadya saking negari Ngastina wis miyarsa swara bendhe pusaka Kyai Puspawilaha minangka tengara katon gegancangan Kang Samya Lumaksana lebet mestuti dawuh Sang Mantri Muka sajuru-juru nggih lumaku rampak runtut ora wangi cinandra lir sekarinunce sinigeg datang ucap ingkang samya bebudalan mapan wonten ing Kayuwangan harga kembang nggih lenggah kinurmatan gangsa saking Kayuwangan lang-lang aram yawaning kang sasangka gumanyar manggen tanpa siring halepne kang omah maslir murubing langit para wadya saking negari Ngastina ana kang nitih turangga ana kang nitih dipangga tan kantun ana kang Wahanarata minangka candhaking lampah alah menika ta warnanira gumelaring Kayuwangan harga kembang sinten to ingkang ngrenggani Kayuwangan ngriku putra Begawan Jamadagni nenggih Sang Bargawa ya Bathara Rama Parasu
Duk ing nguni Sang Bargawa minangka sarana jejeging adil lan bebener wonten negari Maespati. Ngantos midana Sang Renuka ya ingkang nglairake satemah tuwuh rasa pamartobat Sang Bargawa. Genira laku Brata ngupadi swarga kanthi mituruti apa kang dadi dawing Jawata. Ngupadi Ratu Titis Wisnu minangka sarana Genira wentuk kasuwargan lan nglebur dosanira. Kasebadyan sedyanira lelantaran Prabu Rama asoryudanira Sang Bargawa lumawan Sang Regawa satemah muksa Dia kaangkat dadi dewa kang ngrengga jejeging adil lan bebener. Mila Bathara Rama Parasudatan ati pisah lawan wadung lan Gendhewa kang minangka dadi sarana ngimutaken para satriya ingkang singlar ing watak utama. Mangkono nampi dhateng pratanira Sang Drupada.
dening utamaning nata berbudi bawalaksana lire berbudi mangkono lila legawa indriya agung denya paring dana hangga ganjar saben dina kang bawalaksana ana tepi pangandika iki tawes padhake kaya siswa ulun Sucitra padha bagya sak parap tamu ana ing Kayiwangan Harga Kembang nggih Sucitra nuwun inggih Rama Pukulun Bathara Rama Parasu sowan kawula niskala sungkem kula ngunjuk wonten sahandhap pepada paduka Pukulun ya tak tampa balik pangestu Tampan ana nggih sanget anggen kula mundi Pukulun mangko dhisik katon semengko para tamu ana ing Kayiwangan Harga Kembang ana apa waduh Pukulun waleh-waleh menapa sowan kula kejawi ngaturaken sungkem ingkang sakelangkung wigatos kula badhe nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Pukulun nyuwun tulung perkara apa Sucitra kula menika kepengin hanggadhahi yoga jalu ing benjangipun dados satriya tama pilih tanding Pukulun sira kepengin duwe anak lanang kang pilih tanding kuwi duwe karep apa inggih Pukulun awit kula ngurmaosi bilih lumamping wedal menika saya dangu kula inggih badhe saya sepuh mila menawi kula boten gadah putra kakung benjang kula lengser keprabon lajeng dhateng sinten anggen kula badhe nglumintiraken panguwaos negari Pancala Pukulun mila kula nyuwun putra kakung ing pilih tanding supados ing benjang anak kula saged anggentosi lenggah Narendra ngayomi dhateng para
kawula ing Pancala Bungkulun. Ya. Wis tak tampa sing dadi kandhamu samendang ora karepit. Nanging kowe aja gelo yen tak batang. Liripun kados pundi? Jroning atimu isih duwe karep. Nanging sajake kowe ora kewetu. Ayo, aja tok delikake. Apa sing dadi kekarepanmu sing angka 2? Waduh, Bungkulun. Tadah deduka waleh-waleh menapa? Sedyaning manah kula kepengin ugi malesaken sasra wirang kula dhateng Yayi Druna. Ingkang rikala semanten kula dipun damel wirang kaliyan Yayi Druna lumantar anak kula Pandhawa. Yayi Druna kepengin supados kula mertuwi dhateng Sukalima, namung caranipun kula ingkang boten saged nampi. Kula dipun rudha peksa kados dene Durjana ingkang konangan colong jupuk. Kamangka rikala semanten nalikanipun kathah para nayaka ingkang nembe sami seba dhateng negari Pancala. Kula rumaos lingsem Bungkulun. Nadyanto ingkang dipun kengken menika anak kula Pandhawa, namung sedaya kala inggih awit saking moganipun Durna. Supados ngetingalaken menawi siswa Sukalima menika sekti mandraguna. Mila Bungkulun kula nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka. Malesaken sasra wirang kula menika. Ya. Ulun wis tanggap marang apa sing dadi kekarepanmu, Her Sucitra. Ya mung aja dadi ati kita. Lamun kita duwe anak lanang, sediyane mung kanggo males sasra wirang kelawan kadang kita Kumbayana. Ulun ora mengestoni. Kok destun temen ing ngatasé duwe anak, kok mung kanggo srana males marang wirang kita Drupada. Ger, mendah kaya ngapa lok ing jagat ing atase kita kuwi kelawan Durna padha-padha siswa ulun ning pageniya kita ora ngreksa lan kita ora iso rukun. Lah yen tunggal wadah kowe ora rukun, lah apa besok kena kanggo patuladane Drupada. Sucitra, kudune kita kelawan Durna kuwi tunggal guru siswa ulun mestine menehi tuladha sing becik marang kabeh para bebrayan agung. Yen ngaku siswa harga kembang, lamun ana perkara kudune lak ya dirembug kanthi kawicaksanan ora nganggo atos-atosan. Aja padha wadu akal ning gunakno akal budimu. Yen kita kepengin duwe anak lanang, mongko kanggo gawe lega kanthi gawe wirange liyan, kuwi ora bakal bisa kelakon. Waduh, Bungkulun, nuwun sewu. Ingkang kula pikajengaken kula kepengin anggadhahi putra ingkang sektinipun babak kaliyan Yayi Kumbayana. Sejatosipun kula namung kepengin ngemutaken bilih sainggil-inggiling gunung menika tasih ing wonten ingkang ngungkuli ing pamrih Yayi Druna boten sumungah sesungaran anggenipun mameraken kasektenipun Bungkulun. Kados pundi? Ya. Yen pancen nggonmu bakal ngelingke kakangmu Durna kanthi dalan sira kepengin duweni putra jalu pilih tanding, iki ana jalarane. Menapa Bungkulun? Kita kudu golek papan kang sepi minangka kanggo semedi, banjur menawa sira gelem ngupadi roh suci ingkang besok jaman akhir diharamake mlebu swarga sadurunge umate roh suci mau, yekti bakal kasembadan kang dadi sediamu Drupada. Kagiat risang kabirang rinangkul ginambit gambit dosa ngernaning bawana ya si tukang malang ati ya si tukang nesing tias ya si tukang kudu garing Bungkulun lajeng mawi cara menapa kula badhe ngupadi roh suci kala mau. Lamun kita bisa ngraga sukma ing kono bakal kasembadan kang dadi sedya kita. Oh inggih. Inggih Bungkulun. Terang terwaca dawuh paduka pareng Kang putra pun Sucitra nyuwun tambahing pangestu badhe ngayahi dawuh paduka. Iya, nggih Drupada. Ulun sangoni Raharja Wanggon kita bakal ngupadi roh suci.
ya mung pitung kasulun eling-elingen aja nganti sukmamu kuwi sasar lakune. Lan aja pisan-pisan kita kaget nyawang marang kahanan apa wae, lan aja pisan-pisan kita ngetokke kasektenmu nadyanto disumbarana. Awit iku minangka panodhi utawa pacoban sepira kang dadi kesabaraning ati kita Drupada. Nuwun inggih Pukulun. Sendika saking dawuh. Keparing kuyung pamit sayung tambeng mengestu ya. Duga-duga ngati-ati aja wong singkir Sucitra. Mangga hanggro suruh sumbar kang bala tringal atampa samya medal lir nakrit wileting bondo gayawang gung mangun saniti bintang sangat simicil latinya medali wus buta sura wilaga kaya buta singa regil pasti jaga dendanya mangambak boyo mangkota patih terus Ketu Dun wonten panjenengan dawuh sinuwun amijab dipaduka kula pun terus Ketu ayo padha berdandana derekno ingsun ngupadi papan ingkang sepi niatku bakal mlebu ana ing madyaning wana Parasara oh mangaten iya wonten wigatos menapa perkara wigatine apa mengko kowe bakal ngerti dhewe. Bakune ayo derekno panjenengan ingsun mlebu ana jroning wana Parasara lan njaluk pandongamu muga kasembadan kang dadi sedyaku. Menawi tetelo mekaten monggo kula dherekaken sinuwun. Ayo aja adu-adu ngono mae kowe terus kowe. Sekan jroning kewo kalanira ngene naga mekikian katon kalakku melat wisanyohanam pegise manao cikro marang risang kayu siwi
ana wong ngeglahno tengah dalan ngaku kowe sapa balik kowe sapa Kedaman saka Ngastina Swatama aranku Swatama ya Ki Patih terus Toketu saka ing Pancala wah iki sing tak goleki Ih Ratu Pancala Prabu Drupada kon majurene tak bondo tarak srimpung sikile rasah kowe lawat ngucap katone kowe hargae pasulayan iki Patih terus Toketu sing bakal ngladeni apa sing dadi kekarepan wah suwi kendel Bondowani matno sastra jenderamu wateken aji japa mantramu tebuak dadamu dengkelan kotakon ayo para jebane
Ya. As. Ya. Hop. Ah. Hoi. Ah. Weh. Mundur. Mundur. Temenggung Yudapati. Inggih wonten dawuh sinuwun. Kae barisan saka Ngastina. Inggih. Mundur. Kula dereng kawon, Gusik. Bener kowe ora kalah. Ning kowe kudu ngerti yen to Ngastina kuwi duwe kekuatan Yayi Duruna, ngerti? Oh, makaten. Iya. Yayi Duruna sing mirang-mirangke marang Drupada. Upama kowe magrut ana Rananggana dipethukke kelawan Yayi Durna, ya yen kowe menang. Yen nganti kowe kalah, kepara Drupada malah wirang pindho aku. Kowe iki lajeng ados pundi? Ayo nyimpang dalan dhisik. Mengko aku bakal nindakake tapa Brata. Karben sasra wirangku diwalesake marang Gusti Kang Nyipta Jagat. Ayo mundur dhisik, monggo kula dherek. Kakang Sucitra. Durung nganti bucek kulitet. Wis tinggal gelanggang solong mlayu ya. Katone kowe diayomi karo pukulun Bathara Rama Parasu. Enjen aku ya bakal golek pengayoman. Karben bisa melehake marang kowe, Kakang Sucitra. Tansah pamoring sukma. Sinukma winah ya ing asepi. Sinimpen teleng ing kalbu. Wata kowe mangkono. Sedakep nenggih Sang Begawan Drona. Ing mangke menceng lajaring cipta. Mahanani gara-gara maneng kayuwangan dandang mangore. Suplorot Pandya Bathari Durga mrepeki dhateng Begawan Kumbayana.
Pandhawata kati wisaya Indriyak Sakara Narupa Pawana Bana Margana Bang tete Hyang Rudra Kumbayana gawe gara-gara kayiwangan dandang mangure ana apa nggih? Oh inggih. Oh inggih Pandya Betari. Kula menika kepengin malesaken sastra wirang kula kaliyan Kakang Sucitra. Namung ketingalipun Kakang Sucitra wonten ingkang ndombani Pandya Betari. Wes yen pancen kowe bakal njaluk pengayoman marang panjenengan ulun. Dina iki ulun bakal golek cara piye bisane mateni Sucitra. Oh inggih. Nanging aku duwe bebana. Menapa bebananipun? Upama kelakon aku bisa mateni Sucitra, kowe lan anak-anakmu Kurawa besok lamun mati sukmane kudu gelem dadi balaku. Kuandane dadi panganing wadya balaku baju barat. Kepiye? Oh inggih. Inggih Pandya Betari, menawi dalem kanten kula sagahi. Kula barongaken anggen paduka ngupati pejahipun Kakang Sucitra. Yen pancen menuntanana sawetara. Kala Durgangsa wonten pengirang dawuh. Tetna salaku jantaranku golek Sucitra. Monggo kula dherekaken. Oh